kilo. Saking Andreas. Oke. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketawisipun kirang kompak. Nggih. Tak lebokno kene ae ki aman. Ngerti sebabnya tak lebokno kene? Lan apa Mi? Cek gak dicopet. Tahu tuh monono copet ngrogo kene gak ono. Nggih mboten enten. Aman terkendali niku brankas. Berangkas mbek kurogon ketemune gombal ambek kos kaki. Dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamet sedaya sing rawuh. Amin rezekine. Amin. Selamat sedaya warga pamong desane. Amin. Ugi kaya selamat sedaya senimane. Monggo dipun jawab kanthi sareng-sareng, kanthi ikhlas. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Katur kunjuk dumateng para sepuh mini sepuh haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar. Kunjunipun dumateng sedaya warga. Matur sembah nuwun katur njenengan sami kula dongaaken mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Awa umah sugih. Amin. Awa umah lunas utange. Amin. Awa umah duwe montor anyar. Amin. Amin. Nggih mami mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Heh? Nganjuk. Jublang Sari. Jublang. Kecamatan pundi niki? Hah? Kecamatan pundi? Musian. Musian. Sing temen tame aku garek seneni wong-wong kene kok. Jublang Sari, Kecamatan Dawar. Suweneng lek aku seneni matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sedaya masyarakat sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa serta setapipun. Sugeng dalu. Ugi ibu-ibu PKK matur sembah nuwun. Ugi matur sembah nuwun sanget kagem sedaya bapak-bapak panitia mami nggih. Sampun istilahnya napa? Menggalang dana nggih. Damel sedekah desa pada malam hari ini. Matur sembah nuwun. Ria sanget yuk sampai pol kanan kiri ngarep. Nggih, full. Kiwa tengen full pokoke dalu menika. Ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah hadir. Dan terima kasih sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Atur konjo dumateng channel YouTube Budi Wijaya mriki wonten macam-macam hiburan yuk. Napa mawon? Wonten sinetron komedi yang terbaru ludrukan drama CEO. Nggih. Campur sari mami delewung anti galau. Ngaten. Ugi ten gene channel Gundul TV wonten patetan saben gene menika ceritane seniman sak Jawa Timur dikumpas tumplek blek temriku. Wonten Gundul TV. Gundul TV. Yuk yuk. Nggih. Patetan saben gene menika bedayan serba-serbi badhe dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ugi dulur-dulurku sabu kabeh sehat sedaya nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya terutama dari Sabu Sobo Bunder.
matur sembah nuwun rawuhipun saking Watu Gedhe, Asem Gedhe, Sugeng Wotan dalu. Sari, matur Sugeng sembah nuwun dalu. saking Watu Blorok, matur sembah nuwun saking Tekung, Pasukan Sekoto anti Bancat turu. Tarik, Anti turu iki Abarianto. anti turu, berarti mau melek terus saumur Melek hidup. terus. Ugi Oke. konco katur. Saking Bungaria, Bungaria. saking Putri Malih niku, Transjati. Pamotan, Pamotan. Sugeng matur dalu. sembah nuwun, tim pedhot, Tim pedhot jalur langit DKJ matur Suut. suwun ugi Abah Jarwo, Nggih. Abah Roni, tim tenggene Kopior, Setro. Abah ingkang Jarwo, sampun rawuh. Abah Sabroni matur sembah nuwun, Umi Balung Mojo matur sembah nuwun Sugeng rawuhipun. dalu. Niki ugi mboten supe saking Radar Mojokerto Mas Pompo. Radar Mojokerto. Wah, Nggih, Bapak ugi kula Mbak Frida. Abayanto. Abah Sugeng dalu. Muin. Nggih. Calon penanggap. Abah sinten niku? Sapa kuwi? Jamian PT Anggrem matur sembah nuwun. Nggih langsung kemawon Mami wedalipun sampun dalu langsung kemawon dalam acara bedayan Sekarsari masih bersama duo. Duo PT Anggrem. Selendara kodang ekara Kodo sadar sakwetara Ayo tulur Kodo meresani Kodere Siruk putih jaya Sedaya seniwati sampun siap gerak. Monggo dipun timbali Bu Inge. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Adis Arista dan Ning Bella Senggawati masih bersama bedayan Serba Serbi. Sumonggo Mas Hamri. Sesarangan gending Salome Sampu Andreas Sugeng dalu. Yuk, jos. Salome. Kening pembukaan mriki Salome yang dipun lajengaken Mbak Adis kali Mbak Bella Senggawati. Oke. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Dias Aprilia masih bersama bedayan Serba Serbi. Welang kakek mencelak nang tembok maneh mencelak nang pari aja ngenyek mas karo wong wedok
Malang kekek. Sampun kapireng mriki sesarengan Mbak Dias kali Mbak Rani. Monggo dipun lajengaken. Sing duwe gunung cupak lan pabrik arep ya Sip pokoke. ning Sanana Disco Sumerbaksem Mas dipun sukani dalan nggih Mas. dan ning Marsa Aulia. Aroma romanis, aroma romanis, aroma manis, kulone Jawa. Manis, kulone Jawa, sing ireng manis, ujune sapa. Aroma romanis, manis, aroma romanis, aroma manis, kulone sapa. Iya. Kairing kinipun arum manis Mbak Sanana kali Mbak Marsa sampun. Monggo dilajengaken. Pak Edi sekani dalan Pak. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Yantika Dimasari dan ning Kiki Amelia. Rating. Kiningipun rating. Sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua ning Ani Kumala dan ning Ika Rempong. Sembadun katur Abah Jarwo serampak. Mas-mas yang di sebelah panggung nyuwun sewu nyuwun diparingi dalan sekedhik mawon. Samprat. Sampun kapiran. Dipun lajengaken ingat. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna ning Rizky.
niki sampun lajengaken. Monggo dipun maturi yuk. Penggreman-penggreman asli Budi Wijaya Ning Reni Ananta Ning Susan Warsono Ning Titin Subayu Ning Sartini 4 seniwati sekaligus Sugeng rawuh kagem Trans Jatim Sing duwe Trans Jatim. Sepanuhan yang sampun meresani terkait live TikTok Mami Okta, Papa Kenanda juga anak wedok DJ Manajer. Sehat selalu binaringan berkah. Monggo dilanjutkan. Senior-seniornya Budi Wijaya Ning Yayu Karmala Ning Mary Sudaya dan Ning Irma Arifin. 3 personel senior saking keluarga dalam. Menika kula wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepina malih matur semanuwun sowane para warga langsung blender mengguri nggih yuk. Kerja bareng sound system Eti. Lekti yuk. Masih bersama Fortuna Letik. Langsung kemawon blender mengguri yuk. Nggih. Sesarengan campur sarine dah lebung.
wong rombonge. Hendro. Yuk. Bagi mereka yang punya uang, makan-makan di restoran. Bagi mereka yang tak punya uang, makannya di warung kopi. Dipedhot jalur Raden. Mereka yang punya uang, makannya di restoran. Bagi mereka yang tak punya uang, cukupnya nongkrong di sini. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Terkadang ada kita bisa senang, tetapi kalau tidak punya uang, jangan pergi di jalan. Apa artinya malam minggu? Artinya buat tim jatim bagi orang yang tidak mampu. Mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Iya. Iya yo. Anak lanang. Semadun. Dipedhot jalur langit. Rasane koyo kelangan kowe karo Semadun. stasiun balapan rasane koyo kelangan kowe ninggal aku ora kroso netes lo ning pipiku ada sayang ada selamat jalan ngomong sedeno Salumi. nawiling dirono pamit nalika Nuwun, Umi. sono ning stasiun balapan Solo. Jare ngomong sedelo malah tanpa kirim marto lali opo pancen lali yen eling bo enggal bali ning stasiun balapan rasane koyo kelangan.
Nggih, pamundutan panitia sabar nggih kelangan. Wes gue jadi Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. karena perpisahan kini telah terobati. Kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Kita kembali kuning jaya rindu yang selama masih menggunung. Kebaruan apa yang toh? Terima kasih. Cinta yang selama masih terpendam. Tak ingin lagi berpisah. Tak ingin lagi merana. Terima kasih. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Terima kasih. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Pamundutan saking panitia Mas Jono. Jadi kayak marah-marah lagi.
sakti telung niko kowe malah ora kirim warato bareng saiki wis mulya kowe malah gandeng abayato pisahan karo sliramu senadyan napot jroning ati ora kuwowo aku saku ngeteni pamuritan saking keluarga dalam tim pedot jalur langit kelangan kaji jamian mari lilo kelangan Trigi sedendalu
ketisabut kota beriman Nutruk Budi Wijaya Nutruk andalane mati Orang saiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasané terkawin sadaya aku ora lali dinamik jaya penting aku sing nyatane penting kudu dokang iku kota pendidikan kana kanggo tutup yo katuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan tanggal maju kota kaki makin jembatan Inggih menika kala wau pasugatan bedayan serta serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk wonten woro-woro wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Haris. Siraning suka kudeling lan waspada bejo-bejane wong lali jin bejo sing eling ngambung merasa ki among wektu jumbuh kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Nek Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.